Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kali ini saya akan menerangkan tutorial cara pengaritan berhubungan dengan wedhusku iki yang kelaparan. Jadi iki aku ngarit sedelok iki. Tak warai tutorial iki. Alat-alate iki pastekno nek iki arit ora pulpen ya. Arit landhep iki. Arite iku kudune landhep. Nek perlu iki arite diungkal. Nope. Gowo batu bata. Nah. Tutorial pengungkalan batu bata ini seperti ini. Ini biar aritnya itu landhep. Nggo motong suket iki cepet ngono lho, era. Terus sing digawa neh selain arit iku, nah, pastekno iki sak ora koper ya. Nek koper iki kegeden. Sak kae sing teng. Nope. Nah, terus arit sak. Nah, iki sing perlu diamati, dicermati iki. Mungkin musim panas, musim kemarau berkepanjangan iki. Dene nggawa jas udan. Nggawa jas udan ben ora kepanasan. Berhubung saya ini lagi memutihkan tubuh saya, dan ben awake ora ites ya. Awak ites ora ono sing doyan kok malah. Lah, jas hujan wis lengkap. Dari mangkat. Ono siji neh. Bodyguard. Kudune nggo bodyguard iki ku. Ndi bodyguard-e mau? Wah, iki apa? Nggo bodyguard barang ngono. Maritmu nggo bodyguard kudune. Pengawal. Oke, Bos. Iki gawa iki. Oke, siap. Iki. Ya. Aku tak gawa iki nae. Oke, berangkat. Yo. Mangkat sik iki. Yo, melu. A few moments later. Iki nganu, guys, ya. Rumpute, dingeti sik. Garing. Karena musim kemarau yang berkepanjangan ngono lho. Jadine garing santuke ae, ora apa-apa. Ndi, nganu, arit. Oh, siap, Bos. Oh, cuma dah. Yo, mangkat Siap, berangkat. Sukete iki kuning-kuning, kaya kekurangan air, dehidrasi ya. Kita ombenane sik ya. Aku. Oke, siap. Nah, sukete diombeni sik. Oke. No. Iki rada ijo-ijo sithik. Apa? Aret sudan, cek. Panas sih sing marai. Sudan. Oke, Bos. Tunggu nah. Ketung kita bisa lepas dari kepala soalnya. Oh, karet. Oke, guys. Ini tutorial nomor 1. Ini. Ya. Iki pastekno nek iki benar-benar suket ya. Dudu aspal. Aspal ra iso mbok arit iki. Pengaritan iki kudune suket temenan. Sing keloro iki kudune diesrek-esrek ngene. Nah, esrek-esrek ngene iki oleh sithik ra apa-apa, sing penting iki suket. Esrek-esrek ngene. Nek wis bariku iki diwadahi sak. Gadahi sak ndi sake mau? Woi. Sake. Oke, Bos. Nah. Ojo ngantuk ki malah awan-awan ki. Wong sing nganu ngono lho, pekerja keras. Siap, Bos. Nah, yang nomor 3 iki pastekno nek situasi dan kondisi iki aman dari godaan setan ngono ya. Aman dari godaan setan dan manusia tak berpendidikan ngono. Dine yo ngarit iki iso tenang, aman, nyaman ngono ya. Iki kalau yang ini nganu setan tapi berwujud ngono lho. Umum, Le.
Kowe lapo ngono. Kene lho aluk ngewangi aku. Ngarit nge. Pendidikan iki. Lak sudi. Nah, sudi wis. Nah, sing nomor 4 iki pastekno nek rumput-rumput di sekitar ini ku sudah beranjak dewasa gitu. Caranya sudah balik ngono. Jadi cara di esek-esek ngono ku yo luweh empuk ginuk-ginuk ngono wae. Nek ijo cilik-cilik sakake. Kasihan nanti orang tuanya ini pada bingung. Masih kecil kok diambil ya kan. Nah, yang sudah beranjak dewasa saja. Jadi tidak melukai yang generasi selanjutnya gitu loh, Nah. Yang terakhir, yang paling penting iki, eling-eling iki. Semua pekerjaan dalam dunia pengaritan itu akan lebih terasa ringan jika kita menjalaninya dengan senang. Aku ngene iki seneng ya, bahagia iki. Dalam dunia pengaritan iki kudune atine seneng gembira senajan panas ngetang-tang ngene iki ku. Ning awak iso marai tes-tes ngono ku. Sing penting bahagia ngono. Sing penting wedhuse ning omah marek. Nah ngene semua pekerjaan ku gak ono sing enteng abot kabeh. Tapi akan terasa lebih ringan jika kita menjalaninya dengan senang. Masuk, Bos. Dan dengan niat. Nek ono niate iku kabeh terasa enteng. Siap, Bos. Wes, ayo mulai. Oke, siap. Mulai, ayo. Arite, Bos, arite. Nah. Iki wis tekan kandange sing tak pengaritan mau masuk dulu. Kene. Pastikan era sing mbok ngaritno mau yang kita carikan ngarit tadi itu ini. Pastikan ini kambing, wedhus, dudu kucing ya. Nek kucing mbok pakani suket dabakan doyan niku. Ini wedhus. Pastikan dia wedhus pengaritan. Nah, ini kari makan nih. Dipakani. Wah, sukete wis garing saking kepanasan ya. Nah. Nek wis bar mangan, kalau dia sudah makan suket-suketan ngene, iki kudune wajib minum. Minumnya banyu putih ae. Nope. Ngene iki lho. Nah, ngene iki. Nah, pastikan air ini higienis, orisinal. Banyu putih ae, ora usah bensin. Klenger kok. Nah, terus aja kek iki. What? Mbok kek iki kok malah wedhuse moek kok. Banyu putih ae, pastikan iki orisinal, higienis. Bebas kuman. Biar wedhus-wedhus kita tuh sehat-sehat ngono lho. Ngombe terus. Nek bar mangan kok terus iki dimimik. Ya. Ben ora seret keselek kok nek ora ngombe ndek iki keselek. Nah. Wes ngono ae ra. Itu tutorial cara pengaritan mau. Pengaritan di terik matahari, sinar matahari. Oke, assalamualaikum.